fans Akmila Lovers, semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Tetap dukung karya-karya Niken dan juga Mas Akbar. Terima kasih buat Akmila Lovers, I love you semuanya. Canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti. Iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono mah. Ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe ki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangan ning kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau dalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Wah ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamu kowe setahun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah ya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14. Ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian, jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon, "Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula." "Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian." Lah. Ngono ki sing jenenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun. Adewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Bersatu bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu ya. Nanti lali kabeh. Bersatu bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling. Pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa aku ya mau ketemu kepanggih wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia. Ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk
untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah Allah wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku, ora ono daya rinangkul kejaba saking Allah kang Maha. Mas Heru, dulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung 5 wektu minggu mangsa mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu, mung 5 sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu, mung 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu, mung 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu, iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara
12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya, paduan suara internasional. Wah iya, angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Kita lombane ning Jepang, Duk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah. Lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh iki prestasine sangat luar biasa. Ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga kepala cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk, iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim, Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Ngono ya, Pak. Kandhane kok. Lah iya, wis aja tekan dinti, luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali ya. Iki salam saka komunitas penggemar awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan iki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Iya. Luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung wae. Oke, siap. Maka Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados.
Sekali lagi Dik ya nggih. Asik. Aku kang setya satuhu wet biyen nganti saiki Bablaske tembang kangen, tembang kangen. Dik nyiken Salindri jumeneng nggih. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya. Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok sing HP tok sing delay lha iki delay iki saiki. Wong wis rampung sik joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Ya ampun, ada Om Kuntet. Eh,
Nduk, Nggih. pripun kabari? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Rat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kunet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8 Karo Oh ome jam podo. 8. karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangso itu. Iya loh. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah tadi di sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah? Itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Apa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, ini 2 tahun toh. Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Pas percaya. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. ngefans? Iya namanya Cok Percil itu ya. Eh. Iya. Apa? Ngomong tak bianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya AA. Oh, ndak pantes no. Lek AA ya mbak mas-mas kae AA. Kalau enggak itu sama Yang. Perbedaannya gitu lah ya. apa, Nduk? Kalau Mas Percaya dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak yo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasin lah. Ora usah dijelasne aku karo Kundet anjane keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tamu. Anak Aku ki sampean kan bapakmu. ganteng. Sama kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilikane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi yo ya ta. Yen Didusi. Iya, biyen didusi. didusi aku. Dicawiki lek aku Tondone apa tondone? Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak- Padahal bekas lho kuwi. Lah, Kan saking dikene sayange aku. mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Gendut Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sal. Iya. Gamelan apa musik? Mbak. Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, neng gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lah sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing
Dadi bakul cilok sampe temen. Hei. Silap. Beda, Bang. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke. Biar anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Oh. Nek yo Aduh, maksudnya Biar- yang modern yang sekarang yang Lagu sing saiki lho bocah milenial roh ku lho. TikTok Perahu layar. Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? TikTok, Metodasi. Ya. Ya Bukan. Nadanya Mas. Nadanya ya, Top-topan itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. W terus ndek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh iya. Bu siapa tadi Iya. naik panggung mari ngene Oh, gini Siap. biar diniken dulu. Top-topan ya, Dek, ya? Top-topan, Duk. Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3 2 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka
dari rapnya itu luar biasa. Sik. Gula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Duka. Niki garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketoke. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok masyaallah ya Allah. iki wong apa setan? Kula tak Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Kowe iki sinden kok malah ape nyuwani lho. Aja ngomong binjai. Tanduran gedang tek. Ngene wis karo omeh. Aja cecek-cecek lapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Juk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Jenengan kelasé teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Loh, kok mau saulan po? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Kenapa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Terus laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Menurut Kowe wong stres. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop. Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel kamu sih. Kepanggih teng perapatan kula dibel din ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong dibel mobil. Lah kuwi telpone ra duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblong. Namane. Injih dipun tepangaken Iya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh siap. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niku? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh, dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Google, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lu kan mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Lho. Sing ndi kok? Lho. Sik to ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal kok. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan Lho, aku ki takon. takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan. Ansal nggih. Oh, boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka wae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi.
Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos. Pasti bose SMA siji iki yo Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang ngono Mas aku ya. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapane? oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne? Arep tak dol. Nembang. Pasti nembang ngono ya tangkos. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. Susu tak dianting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi dari selindro iki. Selindro. Nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Nduk, Nduk, urung. Kuwi les geblak kakek apik, urung. Mas,